nyanggon. Lho, sing nyanggon nyanggonku sapa takon ngetan. Nyanggone sapa ya sak senenge ngetan kok. Apa? Ketuk goreng nyaningane ane gumunku kepiye anggere bar padu tak omongi apik-apik mulih meteng wis. Delalah wis. Cek lanang ndri dhisik ra jamak. Nenek segane putih ulen kae manget-manget tepasi. Oh, aja panas-panas dibuntel. Ngringet. Pokoknya sesok mau bose ganti sego goreng rek. Temat-tematem. Iwak grame Grameh digoreng, mongkole jajan neng Candike Sukamandi kono. Wah, jan. Jikok dhewe-dhewe ya rek. Gruduk. Tek 250 aku pung. Maring kana maratua Semoyo, kalipun saking Bonang, monggo Mas.
semaya slendra patete menyura. Wah. Apik tenan iki mantra. Mirasa. Ayo. Gelemmu besok kapan? Aja kasusu. Mung tansah semaya pancen aku durung rujuk. Ayo kuwi jenenge merkosa ngono kuwi, Tru. Aja maksa salintire sak geleme. Ngono. Lho, iki tembang. Ayo tembang apa-apa kuwi ra ya ana mulunge ngati dadi upama jika ana dhuwit ya dadi daging sungsum. Jika ya apa-apa ya dadi kesenengan temenan ngono. Ora colong-colongan. Colong-colongan. Nembang Kang, aja trigis. Yo, nembang sing apik. Ayo. Sumikir. Karo menawa aku ora temandang ora rampung-rampung. Karo karo Petro isin aku. Ayo ora perlu isin wong kabeh iki kemampuan tekse kabisan. Ora iso diukur kok. Ya saiki sak bisamu kuwi aja ngoyo lho. Sak kepenake wae. Dadi malah pamane iki nyuwara aja kebondo karo rasamu. Sing rileks, sing kepenak, santai wae. Oh iya. Aja gekeng malah kepleset. Jerbaleni aja. Arek kuwi. Yo, menang oi. Endro patete songo. Yo, Endro patete songo. Kendane jaipongane iki ana. Wis dandani. Ayo semakin ke anyar. Perlu dibayar. Dibayar apa nih? Ya, biar apa? Jaipongan ah. Aku jaipongan, ora jaipong ora seneng aku. Ya sak karepmu. Watone kabeh iki kepenak, kompak. Ora perkara apik elek. Sebab gending kuwi sing dienggo ukuran iku mung rasa. Ayo, kok aku seneng aku. Aku dibawa nih, sing bawa kakung. Ya, sing bawa kakung. Kakung. Malah kekek jaipongan. Walang kekek jaipongan. Kok bar jaipongan 12 ke kendangan Tulungagungan. Tulungagungan iki Gonggo Mino. Oh, Gonggo Mino. Ayo. Main komplit, Tru. Ya. Mergo saiki awake dhewe wawasane Nusantara. Ayo wawasane aja sempit. Wawasan Nusantara iki menyeluruh. Ya Jawa Timur, ya Jawa Tengah, Jawa Barat. Oh, ya ning Jaipong ning Jawa Timuran. Ya syukur nek pancen ngono. Ha iki sing bawa sapa? Ayo. Yo salah siji kakung. Sapa-sapa kena. Aware canting jali. Monggo, Mas. Gandeng Ciro, Tupat. Ayo wong papat salah siji. Anu semono ora kalap kabeh. Ayo dipetik salah siji sapa ngono. Sapa-sapa kena. Yo. Oh kita Pak Darmin. Oh. Kowe ya kena mur. Pamer ya kena. Ayo. Unjuk rasa. Unjuk rasa. Unjuk rasa iki nesu. Unjuk muka ngono lho. Yo salah siji. Canting gleyang ganti cakepan rek ganti cakepan abene canting jali saiki gleyong ora apa-apa wong cakepane kuwi loro canting jali kena canting gleyong kena oh dadi solan salin ayo no dihapalan man paman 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 janjine halus nek nyuwara ya halus apa-apa ya halus diketak sing wedoke ya nangis Kenapa diketak di ngono e Mas Bagong bertanya kayak bener ta lah iya kepinggit to
santing kliyong wong bedang kepalang gedhong mandek mayong nek kepala mulai ngetahan kepiye wis ala dodro takon mandek mayong mandek mayong ngenteni tulune adine adine peser sak koclok endrine mur kae nek wis ditetakke jare nganteni sepining nek do mundak nek apa saiki rak bakul made ya wah ngomah dagangane maprah apa-apa nek saiki kaos anduk wah syukur nek ngindak kepiye sariman mawon ya
Mandeng ya, Tru. Wah, ya iki mau walang kekek. Walang kekek dicampur. Wah. Ya, syukur nek panjang ngono. Gom, ngoten, karo kowe rek. Heeh, piye? Awake dhewe iki ya duweni pakaryan. Iki suwat dhisik ana ngersane sangati penembahan. Begawan Jaya Wilopo. Oh iya. Tur karo Kyai Semararane kancane yo. Saiki suwat menyang pertapan. Wah, dan mangambar gandaning kesuma Kang Gareng. Gandengan gantane poyo ginaris urut kenditing langit lenggak lenggok rumaya lelungit dan lam-lamen lamun mulat weka petakang amayungi keblak wetan mono daten timbang kilen kesabritan sisih ler winatesan tegam yang aren-aren dene manggung nanging berbukan bulang andok samudra peksi-peksi kumyak mamurahan pating sarwet sasari wis museh mencok ing kayon sinelo kumritik swara tanduran
lamun wan tindang sak gading paningal sinajaran cahyaning dipangarepka ngaat pating kalebyar sumaring koyo besugan nenggih rambunging gunung ing mriku wonten pupus sumendeng anggondo menyang ratus rasa mala tandha padepokaning brahmana kang ngedemangan rama pundhita ingkang winursi tengkawi sinanggit pelting basa tan asal kejawi gumelaring pertapan Yasarata pranyata pertapan Yasarata asramaning para santri manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung wisma winangun candhi tinundha tungganut ndek dhuwuring pasisten payon sirep sesirapan pinuwah sagak sila kartika kinancing sila prabata pinantek mesti sembodho nyang Brahmandali ingkang watake kawon wah prahara lesus madyaning padukuhan wonten wewangunan ketingaman gila sarwi teguh santosa birawa suhu punika palengganira sang brahmana gegununganing pertapan Yasarata ingkang keparap sang Begawan Jaya Wilapa pranyata pandhita wasis limpating kagunan putus saliring reh ing sanetara ing mangke sang brahmana keparengos wonten ing patrabaan kadhep kelawan ingkang wayah satriya ngrancang kencana ingkang kekasih Bambang Irawan bagus warnane wingit pasmone eling-eling putra Madukara pramila datan nama muka kalamun lagak lagu-lagon legiyane tanpa beda kalawan ingkang rama nggih Sang Arjuna kasampeting puri siswanira sagung para punakawan satu nggih Kilurah Badranaya ya Kilurah Semar Liwah Nala Garing Petruk sarta Kilurah Bagong katiti saking ngokering padha wadana Jaiting Netra Sang Bagus Benandang Sumpawa pramila suwanira sang peki tebih ing awis lak rinaketake Rius masaket sigra rinang kula ngayanira teka kaya ta nang kono panglucitaning Mardaya ing dereng kawijining lisan
Asungkara sidan karing dawana langgeng iki layak prenjake ganter ora leren-leren jagone padha tarung jebul putuku si Irawan ingkang prapta nggih putuku ora bagus Irawan kanthi karaharjan praptanira bagus kawulun muninggih Kanjeng Hyang awit saking kasembut berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang suwan kula nuninggih winantu raharja mboten langkung kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mawan tuan mugi kunjupa sandhaping padha paduka Kanjeng Hyang iki lha yo nggih Irawan banget panarimaneng pun kaki dene sira ngaturake pangabekti ora liwat pudiyastu kinepun kaki bae tumuli tampan ana kawulun muninggih Kanjeng Hyang gurawalaning pamundi kula paring pangestu paduka saengga jimat maripih Irawan iya Yai Semar kanthi karaharjan praptanira Yai inggih Pemban awis saking berkah pangestunipun sangat dipenemban Begawan Jaya Wilapa sowan kula nuninggih winantu raharja mboten langkung kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mugi konjuka Pemban Yai Semar kula sing gedhe pangapuramu ya Yai paripaksa aku moh nampa sundahmu sabab sira iku mau dudu manungsa yen to nganti aku wanyu nampani bektimu dosa apa sing bakal tak sandang Yai mula ora liwat tiba sepadha-padha inggih Pemban ijik ketok wong aku ngatasi sangat dipenemban wae ora kersa nampani sembahku padune sing wong ora mawas kowe kuwi Pak janjane mono sing ora ngrumangsani iki kowe ate ora ngrumangsani kepiye jenenge sembah wis mau nampa ora wis entek-entekan to Truk krungumu piye alah wong Mbah Jaya sapa sapa cah kuwi penemban Begawan Jaya Wilapa iya sangat dipenemban ora kersa nampani sembane Kyai Semar ya to Semar sing gedhe pangapuramu aku mau nampa sembahmu sebab kowe kuwi dodo menungso. Kowe jalan. Rupamu kaya ngono ga, kowe iki ora. Apa sebabe sangat dipenemban kok mau nampa sembah Kyai Semar? Sebabe apa? Ngerti ora? Ora. Ya pancen ora ngerti. Teksik Kyai Semar kuwi sing dikarepake dudu menungso kuwi dewa ngejawantah, ngono. Dudu sak tatarane dudu sak batake sangat dipenemban. Dadi luwih luhur Kyai Semar tinimbangane sangat dipenemban. Alah, ku padune ya ming tata krama kuwi. Aja ngandani Bagong, Truk. Malah rusak engko. Nala Gareng kanthi karaharjan praptanira Nala Gareng. Lha inggih penemban.
Awit saking berkah panjenenganipun Sang Ayogi sowan kula inggih menantu Basuki mboten langkung ngaturaken sembah pangabekti punjuk panjenenganipun Sang Mahamuni. Oh. Sastra ngene iki runtut. Alah bener pisane. Mentus. Ngenong ejer keplekuk. Sing tak gumune nganggo kacamata iki do ngomong. Nek kira-kira wis ora pateh tetep yo ditukarake kacane ngono. Men ora do genah. Apa nek perlu nganggo kacamatane anakku duwe. Ireng. Kok Spanyol. Malah ora ketok. Iya nala garek. Pangabektimu wis tak tompan dadekake supul gawane atiku. Petro padha becik sak tekanmu Petro. Lha nggih, Remban. Berkah panjenenganipun sangat dipenemban, sowan kula nggih. Pirantu kalahandan bekti kula katur Remban. Iya Petro. Pangabektimu wis tak tampa. Bagong padha kanthi karahajan. Slamet. Ora ana langan apa-apa kok ya dapet wae to. Gong. Apa? Sajane karo kenalane. Lho, sik terus. Apa ora kena? Ah, ya tata krama, Gong. Iki kan yang pertapan. Ngono. Ya bagekke sing apik wangsulane. Rasane syukur sing runtut. Ngono. Ketinggalan anak putu. Oh, ngono. Ya. Inggih, penemban. Berkah pangestunipun Sang Adi Penemban, sowan kula wilujeng. Boten langkung pangestuku tampanono. Bener terus. Ya, bener timbangane wong pucluk. Wong kowe kok mengestoni Sang Adi Penemban. Pangestu apik wae lek. Lho yo apik. Apik. Ning yo ora lungguhe kok. Iya bagus. Pangestumu tak tampa andayanono katentremaning ngasihku bagus. Lah, kupingmu krungu ra terus. Ditampa galo. Ngono. Ya. Iki ya mergane tata krama iki mau. Ngono. Topi. Layak to layak. Atiku sekesok kok ora do tetapan. Jebulane ning Tamagung. Raden. Caramipun Gusti kula Bambang Irawan. Kula ngaturaken bekti kula ngaten Raden. Iya tantri. Pangabektimu tak tampa pangestu putampanono. Nggih kula pundi nggih mekaten. Jane Semar. Benujen. Iya. Nger santri. Entuk pamujimu padha slamet. Kok ya apik bae to. Nggih benujen nggih mekaten. Yai nggih mekaten. Kagaren benujen. Ya dicantri padha slamet. Kok ya apik bae to, Di. Nggih sae, Kang. Mekaten nggih. Mekaten. Cakep kowe. Dapure kok ucek ngono. Rupane kok cenguk. Mule mekaten nih kok le. Lho, dialek pegunungan iki sing ngono kuwi. Oh ngono, heeh. Oh padha karo monggonku. Diramu jam pinter. Jabaan. Ngendi gonku, mesti ngono kuwi. Oh ngono aja. Kang Petro Bilujeng. Yo anjir terus. Nenu. Ya dicantri padha slamet. Wah, kabare kene piye? Nggih sae Kang, nggih sae. Pangestunipun Kang Petro. Ya. Wis panen trek. Empun. Panen apa dicantri? Ah, nggih ngerti Kang, napa-napa wonten. Oh iya. Sayur-sayuran nggih wonten. Kados to. Yang menika wonten kul nggih wonten. Bawang nggih wonten, brambang nggih wonten. Seledri. Kemani. Aku ki gumun cantri iki. Kemangi lho kok kobrol-kobrol nandur iki. Ora nandur berokan ta. Berokan iki gatel yo tunggale lapeng kok.
Di Bagong wilujeng di. Di. Wilujeng di. Pancen cantrik mondo nek njelek putih. Basa kok ora urut. Ora urut kepiye. Ah nyang gareng ngakang nyang kowe ngakang nyang aku kok ngedi. Wah aku tau ngrumat adine kok. Kakange kok ngono adine saya murak-marik. Mangsa kalah apa? Loh, napa mboten tuwa kula? Ora iso tuwa aku. Loh, mboten tuwek kula. Diomongi kok ngajal tuwa aku. Mboten tuwek kula. Pancen cantrik golongane wong ngajal. Nek pancen kowe ngakoni tuwa, tak takoni, Trik. Ora iso mangsulek gecel kowe. Nggih, Pun. Ayo, nek pancen kowe ngakoni tuwa. Mara gage sadurunge awang-awang wong-wong. Keduburen ben mumet. Sadurunge awang-awang wong-wong sing ana apa, Trik? Wah, mboten nyamut-nyamut kan. Betul ora? Angke dereng. Adene mentus. Anak, sampeyan pripun kan? Saderenge awang-awang wong-wong niku entene napa kan? Ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa wong jakate cek suwung. Sampeyan niku wis sembrono ora? Wis, saiki ngono wae. Saiki jaman babat wirata sepisan. Kowe ngerti urung? Dereng. Ah, jaman babat wirata. Kuwi aku wis ketak. Oh, nggih kepiye? Oh. Oh, babat wirata sepisan aku selam kuwi. Ono. Oh, nggih. Terus jaman babat Bantala Marta. Kowe iki kok, ha? Bantala Marta. Lho aku tahu, Pak, mangke lampane babat Bantala Marta tahu ki terus. Babat Wonomarta. Ayo, jaman babat Wonomarta. Ayo, kelingan dulu. Dereng. Ah, urung to? Dereng. Mulane kuwi aja kementus. Sampeyan kono. Ayo wis. Sampeyan umur aku wis tau konangan kuwi malah. Tegese aku wis anak-anak ngono. Wis saiki ra ado-ado, Trik. Jaman sangadi penembahan kuwi isih timur, isih cilik kowe kelingan urung. Angge dereng. Tak omongi sangadi penembahan kuwi isih timur sing ngomong aku. Ah, napa nggih? Tantri, kula penembahan umurmu ki sepira? Nalika aku iki isih timur sing ngomong ya kalbu Bagong kuwi. Aduh. Oh, dadi sampeyan niku pun tuwa nggih kan? Ayo wis. Oh. Ayo, saya tak tekoni, Trik. Jaman banjir Bengawan Solo. Wis sepira, Trik? Anek kula niku kula pun rabi, Kang. Lah, jaman banjir Bengawan Solo kae malah aku agak iso brangkang. Brangkang. Anu, aja gugu, Trik. Wong Bagong iki senengane werna-werna ora. Wah, nggih syukur-syukur, Kang. Kula nderek bingah panjenengan rawuh mriki saya nambahi regeng. Ayo. Anakmu pira, Trik? Nun? Anakmu pira? Anak kula kalih. Alah, jan. Loro nggih kalih, kan. Beda kalih lanang. Oh, barepe beda. Nggih. Wah, duh, jan wis. Padha karo aku, Trik, anakku papat. Oh, sekawan. Heeh, papat. Nek tak pateni sitok. Oh, rumangsaku Bagong werna-werna. Wah, ya tenan, Trik. Kula warga jak akeh, Trik. Nggih, loro wis cukup to. Nggih, Kang. Ayo, anakku papat. Nah, barepe beda. Peteng anggur. Iki kok ngomong. Ya, wis. Anggur apa? Jan cilaka tenan terus. Ya anak wedok iki. Dewasa ngono mongko ge bocahe menjle kae ayo wis. Nyilakane wong. Ayo kaya sing kebaneten iki kowe, ngono. Tuk ora merdi karo keselamataning anak, kurang pendidikan, kebebasan wis sawung. Entuk-entane kaya ngono kuwi. Lho, srawung ya srawung. Ning aja nganti ninggalake waton-watone, aja nganti klimat mates. Ngono. Kok darane wong kuno. Ayo nek kowe nekat ya ceritamu ngongkong ngono kuwi. Ibarat ngempit pedang ligan di anak wedok kuwi. Ya toh? Apa meneh jaman saiki kok. Wong tuwa nek ora gedhe pengati-atine bisa glandang nang jurang kacintakan, ngono. Iya. Tantri, kula remban wis kene-kene mundur.
Aku bakal pawan sabda kawan bendaramu. Lha iki perempuan. Mulat mono sang Arjuna. Esmunira kamanungsan kasrepane tingkah demu Irawan sajak mengko pengawak bojro wis wani rono pertapan Yasarata Bayana Wikas yapa lho kawula nuninggih Kanjeng Hyang mugi andadosna ing kauningan suwan kula ngarsa paduka Kanjeng Hyang ingkang pisan kula tuwi karaharjanipun Kanjeng Hyang ndungkap ingkang duwe perkawis kula ngaturaken sumungkeming pangaturti dene jangkepipun ingkang triwigati duh tiyang kula mirengaken pawartos bilih ing mriku nggan mangke para pepunden Pandhawa sampun keluar saking panandhang 13 warsa anglampahi wana prasta ing mangke sampun kepan timbul kempal wonten negari Wirata duh Kanjeng Hyang kumecah kedaraos sing manah kula anggen kula kepengin dadi sungkem padhanipun para punden utaminipun Kanjeng Rama ing Madukara. Mila Kanjeng Hyang wonten rilaning tanggalih paduka Kanjeng Hyang ing mangke ingkang wayah badhe sowan dumateng Praja Wirata ingkang wigatos badhe sungkem padhaning para punden. Samarika den payitna semunira eka bali laras mesti pengantin atas milang lintang dimo tapi wong lahing sangat somono sidam sekaring sawono langgeng Irawan wonten timbalan ingkang adhawu Kanjeng Hyang. Mengkene yo nggih. Ora jeneng pun kaki bakal memalangi sedyanira kang pranyata luhur mau. Ing atase sira bakal sungkem marang Sudarma, luwih-luwih marang para punden lan para sepuh. Iku luwih prayoga. Nanging yen sumurupa Irawan jroning lakon iki punden para Pandhawa lagi ngembat ruwet arentenging panggalih. Ya sabab luaring panandhang 13 warsa kang mangkono mau. Kang jalari para Pandhawa dina iki darbe pakaryan kang luhur, darbe jejibahan kang abot. Sumlaning tiyaseng pun kaki nggih. Yen nganti Swanirana Praja Wirata iki mengko malah dadi pepalang. Dinanggep sira nyaru-nyaru wis bebarung sineng. Irawan, boyo den saroteng ngatinira, aja daya-daya. Yen to pancen jeneng sira manut lawan pun kaki, besok wae kala mangsane kalamun wis ana. Lalakon padhang Praja Wirata utamane pundene para Pandhawa. Wis paripurna kang dadi jibahane. Engko pun kaki pribadi luwih-luwih ibumu iku lupi bakal nyumanake jeneng sira marang Praja Wirata. Irawan. Yang seswa matur
pangoti pati mugi ulun tedhamo pandya samiku gandarwi Kanjeng yang Dimas Sultan kula yang punden tetasan kapalang ngono malumpat karantya medhot katanging manah kula mboten kenging sinayudan mulai yang mari kedai ngriku nggan menika kula daya-daya nyuwun pamit suwan mateng praja wirata mung berkah pangestu paduka Kanjeng yang Kewawa ingkang kula suwun saktan dayane raharjane lampah iki rasa ya jagat dewa patur ya jagat pangestu yo yo to Irawan yen padhenge ngati kula datang kena sinayudan yo yo nggih pun kakung lewat merangga pujun kanthi jaya-jaya wijayanti muga karisa sami koling dalan jompong pati-pati dawuh pangandikanipun kaki yo nggih Irawan purnaning gati sira sungkem padaning para sepuh tumlinggal dalya marang pertapan Yasarata mesakna kelawan ibumu si Unubi kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang Siwa Semar ayo enggal pamirana nggih sampun Premban kula nyuwun pamit semanten ugi kula Premban nggih kula nggih nyuwun pamit Premban yo para punakawan yang prayekna ngati-ati sarta mangsa bodha keselametaning bendaramu tak pasrahke marang sira para punakawan
pangwe putih tim setan priprayangan kang samyo ngadang kedalan lain kono to wau tepat sampai kok sang binagus priwuca medhah saking pertapan anrajang tegam yang aren-aren yo manjing jroning wana tatan pisah lawan para panakawan peparisaning yaksa saking negaring Guwa Barong ingkang samya pacak baris watak pantuning para yaksa pating dengo pating pikiran pating darta pating biayak mulai nganti kaya jangkrik mambu kili Ana markana samirana warayang trining rana wisikan kulingan demo salah Tocondolo sastra sandolo pantupan permangon Drawara yana yenang Yogos ana satriya tak takoni sapa jeneng endi omah sapa jeneng Rat Satriya Sopo pertikamu ngendi kamu? Aduh aku. Takoni jeruk semarnya ndak prateka njung dongko Semarat. Prateka jeneng buta dongko papaning yaksa. Nadyan aku buta berdua. Aku isih kawulan ratu muni saka Praja Guwa Barong lakon kang dadi jeneng. Aku Ditya Kala Puspita balik saka kang dadi masih Bungkus. Satriya ngrancang kencana Bambang Irawan. Cuma yo mlaku menyang ndi? Metode kedheping netra tindaing suku krentek ing ati. Ora kena selajeng barisan buta utmali. Ora kena bacot. Ora ana gawar kenteng kang barekake lagu. Sira buta kang minangka pepalang. Tak sampar tak sandung ramping tak tigas. Abar popo. Kateng padha aran sinapese. Besok amendemo baris. Salah. Praja Sinatriya, ditaya tenan kancang Jawa kemejra meneng layan kompat kapito buntu sing tapake. Adoh, arang domo cedak cerak renggut nyawamu kowe.
papot wabang kawakan mengwoh muka amin lawan anggrus rutringo manapso Kanjeng Gayun Anuku Lantaran orang tahu belum ditetes kancaku podo mati kabeh Adrio Dityo kala sampar barih silak no pati ning kancaku